Mbok mboten. Lah malah sampean srawung karo IAIB sing ana nggone pikirane sampean piye Gusti aku entuk kaya sehingga iso tanggung kelenjar nalika kancaku kelenjar melu kelenjar ya bar nggih sehingga apa sing dadi kesepakatan secara syar'i akhirnya dilanggar. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yusharul mar'u yusharu den kiring apa sapa almar'u wong suwiji ala dini khalili ing atase agama kekasih mar. Falyandur monggo becik ningali sapa akad salah siji liro kabeh liman marang wong yukhalilu liman marang sapa yukhalilu ngajak asian sapa mar'un. Di tentang wau nggih nek sampean milih duwe sarana nggih iso ketarik tengene ngersani Gusti Allah dimaksud dening Gusti Allah kekancana karo wong sing ahli zikir ahli eling akhirat nggih niku sampean cekel nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh sing artine ngeten saben wong iku bakal digiring miturut agamane kekasih sangka iku sira kabeh supaya ningali marang wong kang diajak asian nggih. Nek cara gampange wong nembungno cara wong Jawa kebiasaane cara kayu nih lho kayu niku sangsaya gede nek kayu bekas nih lho nggih sangsaya gede sangsaya agal sangsaya larang regane sehingga 6 diwar 6 10 diwar 6 10 sing 46 kanggo sik diwar 46 kanggo usuk terus nggih reng ya reng najan reng niku ya ono usuke artinya pripun ya ono sing gendelan super sehingga sak iket ing saiki ora saiki 600 umbiyen kae mosok iki jen 600 sing super kon tuku Kang Nur ke malah mbuh ngoten niku diwar miturut gulungane dhewe nalika jenengan cinta seneng karo wong alim karo Gus nggih sampean mengko uga bakal digiring miturut agamane Gus utawa kiai sing sampean srawungi mulane nalika ngoten niku sampean milih guru milih Gus milih kiai milio sing endi nalika anut maring Kanjeng Nabi kecenderungane luweh oke gak mangger Gus niku soal saniki ana sing gembah Gus temenan sing nalika sampean gak hormat niku sing iso iku kudu ngesot nang sampean kudu iso sampean nggih. Lah kanjeng ngoten niku wolu balik tengene keterangan kira-kira ahli dunya apa ahli akhirat. Tidakane gampang. Nek cara seratane beliau Kiai Misbah Mustafa Bangilan nggih. Nek salat gelem jamaah apa ora. Seneng hormat tamu apa ora. Gelem tawadhu karo sepadha-padha apa ora. Apa meneh karo sing jenenge guru, apa meneh karo sing jenenge wong alim. Nggih. Iku titikan tondo. Nggih. Sing kudu cekel. Kalau baleni meneh dawuh Kanjeng Nabi artine saben wong iku bakal digiring miturut agamane kekasih. Sangga iku sira kabeh supaya ningali marang kang diajak asian. Nalika jenengan iku lho dahar bareng, kekancan bareng,
kira-kira iki lho wonge mono imbal balik apa ora kok wong kejak sampean kekancan nggih nek udut nek sampean dudut melu udut banrek ra karuan ning nek diudut metune kaya keresah tinggalen kanca ngono kuwi gak usah diru mati nggih sehingga te ibarate ati ulete kaya napa bendrat ya lah tinggal kene nek bendrat nggih ngono ku jek juara timbangane kikir nek kikir wis nggih keceneng poklek keneng wong lara niku kikir nggih dong nggih bab niku nggih menek kekancane ngoten niku lah terus sing ngancani sapa niku wau miturut golongane dhewe nek anjine sapa ukuran 6 mesti diwar 6 nek 6 rolas ya diwar 6 rolas dilalah kok upamane ana kayu bakar rencek jati mestine regane padha-padha kayu bakar beda karo pongkol telo ngerti pongkol nggih niku lho banggal sing pok-pokan niku jenenge pongkol jepayu ijen anggap ijen nggih mesti regane beda dilalah umpamane sampeyan niku mau nggih sing sampeyan karena tuku rencek jadi lane kesisipan ngono mungkin mawon kesisipan pongkol siji lha iku nugrahane wong nggih engko lek anjen ketarik gara-gara seneng nyupiri wong ngaji akhirnya ibarate niku wau pongkol telo melu dadi rencek jati regane nggih kaya kelas sing ketut tenggene beras raja lele masih urung diceki niku nggih melu rega beras mungkin nggih mungkin sing penting kula jenengan duwe tiket nggih kangge wong sing dimaksud dening Gusti Allah kama kaya yen kama takhtaru kaya yen milih sira li nafsi kamarang awak nira almakila ing almaakila ing boro-boro panganan atau ibata kang enak allati la dururu kang ora ana kemadurutan iku maujud fiha ing dalem panganan wa zaujatalan bojo wadon alhasanata kang ayu litazawwaja supaya ngrabi sira bojo sira ha ing zauja fakadzalika mongko kaya mengono ngajak la tu'a fakadzalika mongko kaya mengono keterangan la tuwadid aja ngajak dedemenan sira seneng-seneng sira ilaman angin ing wong yo arifu kang meruake sapa man kaing sual tariqa ing dalan ilallahi marang Allah subhanahu wa ta'ala lan muhadur Allah yen sira milih panganan sing apik-apik sing ora ngandung bahaya kanggo awake lan yen sira milih wadon sing ayu sing arep sampeyan pek bojo semenuga sira bisa asian karo wong sing bisa nuduh dalan sing bener nuju marang ridane Allah subhanahu wa ta'ala nek ora iso tinggal mawon wong kok cili kuwi sama arti cili kuwi cili kuwi iku pek pinek nggih nek WE niku WE dhewe ning nek WE kancane melu duwe nggih ana nggih kanca ngaten iki wah pengalaman ya Anda ya tinggal wae ora usah dek sok napa nggih sok perhatian soalnya napa nalika jenengan akhire ndrauni wong ngoten niku wau
gelem ra gelem sampean bakal grem timbangane sampean mengakhiri batal ngamale sampean mending sampean dielekno lah. Mulane winginane wektu bodho kula nu badan tegene Kang Dulbari kaya wong reuninan. Ana Ridho-Ridwan, ana Kak Jayin, ana Pak Simon, sapa kabeh ya. Kaya wong reuninan. Nggih, ana Kang Nur Kamit. Nggih. Dikomplit. Lah nalika ngoten niku nalika ana cerita gawe kopi. Timbangane nggih digawekno meksa. Akhire ndemeng ra usah niku nalika ora digawekno niku kula hebat cah ya. Wani dielekno wong wali dipekok-pekokno wong hebat ya. Cah iku diwarani pekok. Sajak kula jenengan wedi nek diarani pekok wong kuwatir nek dielekno wong padahal janjane niku padha pekoke ya padha eleke. Niku luar biasa. Nggih. Nggih ngoten niku. Itu satu ciri dari kewajaran. Yang harus bangsa wajar niku wau awak dhewe gelem nombo. Soalnya nek awak dhewe ngono gak iso nombo. Lah terus perhatiane wong sing kaya bendrat wau kan gak ono. Jadi nalika ngoten aja sampean ujo, malah sampean ujo ora bakal tau roh. Wong niku ora bakal ngerti pinggir rumangsane no tengah. Sehingga muluke ya kok tengah ora kok pinggir ya yayan ra karo. Yen sira muli panganan kang bagus-bagus kang ora ngandung bahaya kanggo awak nira lan yen sira pilih bojo sing ayu kang perlune arep sampeyan pek bojo iku kaya nalika milih endi sing kudune disrawungi. Nggih. Kowe bentuke nalika kula njenengan srawung niku fakadzalika la tuwatin illa man yu'arrifuka at-tariqa ila Allah. Numbriyo goleo nggih sesrawungan nggih sehingga nalika njenengan murah niku lho wong kala wau illa man yu'arrifuka at-tariqa. Wah aku nah pedong batu hari boleh gantane momen ngaji sehingga wong niku akhirnya sawung kula niku ya rasa-rasa leres ya sampean nyatane ya ora tau dodolan manuk kejaba nek bodhone paling 2 menit mbah kula tak ndugekake krana apa kolokane niku nggih sing diceritakno niku tentang yumbo kudu ridho karo dane pengira wis kowe kono ape ngono iku Jon wajan nyatane kowe nek dhuwit ya nakal Jon akhirnya kan rasa-rasa serah murun ini pendanan di Jon teng omah mbak aku nyet-nyet Jon lagi murun bentuknya ngoten niku sedaya jadi kangge ngoten niku pripun carane njenengan nalika urip sing penting srawung karo wong sing nalika sampean srawung niku illa man yu'arrifuka ad-dhariq ila Allah. Coba nuduhno perkara sing dalan sing tumuju tenggene ngersane Gusti Allah. Terus nampun iki. Jan emang jadi 9:30 kono sing njaluk wis jan piye jan. Potongane panas. Dan wis panas-panas iki mpun soalé la ikroha bin jimu kanggo agama gak ono paksaan. Ya nek kuat ya diayahi ra kuat tinggal
mati potongane mati dek rasa-rasa bakal yang mati walam annalaka salasata akhilla akadua al-mal wallahu alam bisawab. Al-Fatihah.